Sing nek Mbak Ranger wis kulino ketemu, Mbak Yovika malah bendino ketemu. Mbak Birgita terakhir melu Astabrata kapan toh? Ciling berarti. Terakhir kita ketemu bulan apa ya Pak Dalang lupa. Pentas terakhir gak tahu. Gak orang ketemu lo ya. Pentas terakhir. Lah iya. Ayo maksudnya pentas terakhir yo. Tapi kapan yo? Loh ngene iki lho, dikirane ketenanan. Pentas terakhir kapan lali yo? Kayaknya mboten Bu Mano, mbok menawi pas lebaran nggih, Pak. Oh, lebaran. Oh, tahu ketemu bareng ya emang ya? Gak, oh tahu. Aku karo siden-siden mbok tahu to. Kamu sapa? Karo siden-siden mbok tahu ngene iki yo pentas bar mulai. Oh, mulai. Oh, iya. Seto. Mas Jerman, ngene iki to Mas Jerman lek anak sing nyari pancen selawasi dilalekne lho Mas Jerman. Lupa ngono kowe. Ya, biasanya penak sing anyar loh. Oh, ngono to, Mbak. Iya to, Mas. Tak kira terakhir ini nganu kae bir. Sama kok meneng ae to. Bir. Ngomong tuh ya bojoku. Aku tak meneng wae. Aja ya beso. Tak kira terakhir anu bir. Melu panggung Astabrata tak kira terakhir Semada kayak. Oh, masih ada lagi. Oh, masih Semada kayak ada lagi ya? Itu kayaknya Semada sing sorenya udah dibersih lho. Oh iya, kayaknya kan Pak aku, Pak. Iya.